Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rayu. Pagi ini saya berada di Tegal Manggisari mengikuti Mbak Kastin, petani setengah muda setengah tua ini. Umurnya beliau ini di bawah saya 2 tahun. Sepantaran istri saya ini. Nah ini sahabat Kanyawara, untuk diketahui bahwa petani di Kabupaten Malang itu nggak pria, nggak wanita, semua mampu mengerjakan pekerjaan tani. Baik menyangkul, nanam, opo embuh penggane wong taniku, garet, rek di sawah tapi. Nah ini dirapikan setelah habis di brojol pakai sapi. Nah, kalau brojolnya seperti ini, terus finishingnya oleh Mbak Kastin seperti itu. Nah itu dibersihkan yang nempel-nempel itu. Baru bikin data itu Pak yo. Iya baru. Dibuatkan Mbah itu tadi, buatkan Pak Sahid. Lan garapannya dia Mbak Kastin. Dan sepeturang. Ada ten mriki mawon. Oh. Sepeturang nggih cabe. Nggih, insyaallah cabe. Oh, tasik nembe mulai ya nggih ya. Nggih, sami. Oh, dek mriko sinten sing brojol? Kula kali bapak, kula paculi mawon. Oh, bapak brojol dek mriko. Oh. Dek mriki brojol. Nggih. Mbok pundi Mbak Kastin mriki kali sing sepeturang? Oh, makane sing kono kok dipaculi ya. Nggih. Kali olahraga Pak macam-macam. Nggih. Nggih. Kula kinten dibrojolaken teng tiang-tiang ndek mriko. Mboten. Kalau saya disuruh kayak Mbak Kastin gitu ya bisa sih. Cuma kayaknya besoknya itu jalan saya kayak apa ya? Kayak walang kadung lagunya. Iya. Kalau nggak terbiasa ya sakit semua. Bener Pak ya. Iya. Kan dulu waktu masih kakek punya sawah itu ya mopok iso, namping iso. Saiki ya iso tapi boyoke Mbak sing gak kuat. Nah itu Mbak Said lagi apa iki istilah? Apa jenenge iki? Sorok. Kok lali ngono iki Mbak aku. Pakai sorok, ini pakai sekrup. Nah ini pakai sekrup. Sekrup itu cangkul yang lebar. Oh iya ya, bentuknya sekrup tapi di model kayak cangkul ini ya. Oh, aslinya sekrup ini Mbak ya? Iya. Aslinya sekrup itu. Oh. Lek cangkul terlalu lama Mbak ya, kurang lebar ya. Kurang lebar. Mbak, sampean mulai belajar tani umur piro Mbak? Mulai ya Masih apa? Lah tiang desa ki ya wis pokoke mboten sekolah kok. Sekolah kan makin SD. Nggih. Diajari ten Tegil. Sinten bapak sing
Nggih bapak ini Bu. Oh, pertama negil niku nanem nopo lek sampean emut-emut, sampean iling-iling. Disuruh nanam jagung. Oh, apa ngicir ah? Napa namanya? Ngulur ah? Ngulur, Ah, ngulur ngulur. jagung, Oh. ngulur kacang. Oh. Kalau Balik ngulur jagung ngejek. Napa? Singe. ya singen niku kan di napa? Pak. Ya kayak cano kan dibrojol, Heeh. terus di Tindak, pakai kaki ini Pak. pakai tindak, Oh, ngoten. tindak, itu. Oh, ngono. Tindak rute ku ya apa, Mas? Melangkah. Heeh. Oh, tindak. Oh iya iya. Oh iya. Tindak iku lak melangkah ya. Badhe tindak. Oh, nggih nggih. Ya Allah, aku kok gak nyantol si tindak rutuh. Oh, berarti tindak niku sak jangka. Ya. Sak jangka isi. Sak jangka isi. Oh, berarti iku langsung bentuk sentian, Mbak nggih. Langsung bentuk jarak. Oh. Langsung Sak jangka niku sak isian. Nggih, pokoknya bentuk sak jarak. Oh, nggih. Biyen berarti ngukure ngeter, Mbak nggih. Nggih. Oh, iya makanya jagung kok rapi ternyata gara-gara tindak niku. Nggih, kan lariannya sendiri macam duduri. Oh, tindak rutuh. Iya ya. Tindak malih. Baru paham aku. Aku mang tindak rutuh tidak. Oh, apa tak pikir. Nah, saya tuh masih mengenal istilah-istilah kuno zamannya mbah saya almarhum masih ada itu karena memang petani. Cuma agak lupa-lupa ingat. Nah, alhamdulillah dengan saya sering konten di pertanian dan peternakan ini saya akhirnya banyak mengenal lagi kalimat-kalimat tradisional masyarakat Malang Raya. Nama? Lagi piknik. Niki mangan piknik nih. Nah, akhirnya lho sampean kono ya. Anir, sampean kono ae wis kadung apik iki. Ayo bareng-bareng kene lho wis. Pak monggo. Cek krungu ngetabu sampai mangan kan enak. Halo. Mangan ngenteni kiriman. Tapi sakjane enake masuk ke jagung apa gampang le caner ya. Nggih. Nik sami mawon niku Bu, pun enak sego jagung. Regane wedok kok ora di anu sih yo. Pak katut pisan. Lah, ayo mangan Bu, monggo. Apa sampean lho? Cek Ayo kene ketok. bobok lho. Kene lho Bu, ayo Bu. Ayo lho. Oh, ajange piring zaman aku cilik. Nah, ini makan ya. Santai bapak nyambut gawe kok. Ada iya. Kemarin tak tinggal. Tebut tiba, tindang kan. Sakit apa? Kulo li. Ayo, Bu. Nah, monggo, monggo, Bah. Golek adang kulo ngono anu kulo adang ngono. Kol. Aduh, lawe di golek ada tutupe kok. Ah, sip wis. Kulo tak dek mriki. Lho Pak jangane lho. Iki Mbak. tak pedes. Zaman sempit kulo amit nggih. Niki lho. Regane wedok cek. Ah, Karo. dadi aman lek ngomong kayak mlebet. Kulo tak dek mriki. Alah wong ngeten iki berarti panganane sehat. Lawe iku anu Bu. Ya wah, kula lawe Cak Nur. Ora dono kono lho gadang. Makan ya. Gadang iki lho lawe. Ya Allah, Cak Nur. Nah. Monggo. Wis dijano wis kene lho adano kene lho. Gak arep ta? Lah iki ono. Niki Pak, lawe Pak. Ampun, tenang. Monggo jenengan dahar. Iki regane wedok iki lek macul iki. Nganu Pak. Jos ya. Mun Ya mari iki tak anu dhewe. Pas madul. Ya Bu ya. Monggo. jenengan pun piye?
Kula besuk. Oh betul. Ya Allah, wah. Nikmatnya makan di sawah sambil melihat pemandangan yang indah. Ada ngono ada mana? Pak lah gue pak. Nggih. Monggo. Niku lho. Benahe. Biasanya wong kutha mangan akeh iwake. Bu sinten jenengan namine? Ibu Kastin. Bu Kastin. Untung ono N nih, lek gak ono N nih lah dadi olahraga. Ya nggih. Kasti. Nomor pinten yogane Mbah Syahid? Nomor sekawan. Oh, Pak lah gue pak. Niki lho sampean anu. sampun. Nih, Mbah. Ini banyak lalat tuh karena ada pupuk di sebelah. Pupuk telek pak ini. Nah ini Alat buaya mari akeh. kotoran ayam. Ini sapinya juga punya kotoran dan subur. Gunung Kawi, Gunung Arjuna, di bawahnya ada kebun jeruk. Ini nanti mau ditanami cabai sama Bu Kastin dan Mbak Syahid. Sekarang masih isi bensin semua. Saya makan-makan pak ya pak. Kalau nggak diisi bensin tuh Bu Kastin mogok nanti. Nggak bisa macul. Ngono, samina. Nggih. Tolinya ramangan. Ini ada Pak Nur Brengos. Tadi saya ditinggal saya, terlambat saya. Mangan pak sih. Lawu. Enggak Ini lawu lalu pak pangan apa ya? Kayak sik dulur sedaya nggih, Mbah. Nangge sari ini. Kalau tok. Kita sari bojone mangga sari apa biyen? Bojone mangga sari asale. Lho lah saiki. Kecurangan. Kembali lagi ke asalnya Pak. Kan Balik mana Manggasari nang kono? ditolak. Mangga sari almarhum. Bukan ditolak pensiun. Terus balik lagi ke sarangnya. Lho jenengan iki putrane Mbah Syahid. Nggih. Berarti Mbah Syahid kali amanku griyane sopir Sampai turang. turang. Oh, alah kula pinten. Manggasari. Nggih. Sampai turang. Kalau wingi dugi mriko, Ya mboten anu. boten kiat. Dugi Pak Endi mriko. Pak Endi Puncak. Nggih. Komeng. Kenapa ini? Nah, ini Mbah Syahid. Nah, Bu Kastin dari Sopir Turang. Nah, kalau itu yang punya Manggasari. Tepang, Mbah, kula syuting teng Tegelek pas mrucut. Kula kan madosi ngeten-ngeten apa? Kali olahraga. Oh, berarti niki wau tiang kali dugi Sopir Turang. Nggih. Alhamdulillah rezekine wong soleh. Ngopi, Pak. Nggih kula boten kopi. Kopine kula boten kate gula, Bu. Pahit. Kopi hitam. Nggih. Lali niki wau boten beto. Oh lah, kopi kula campuran. Nggih. Kan kopi asli. Oh, kula boten kiat lek boten kopi asli. Oh lah, kula sing lek kopi asli. Kayak kopi susu ngoten niku, Bu. Nggih. Kula boten doyan kopine. Susune, nggih. Susune sing Rebutan kali anake. Ngono ya. Ngono ya, Nur. Lek kopi susu
Mbok kopi susu ku pakai es enak jadi. Soalnya kopi lek gak pakai es. Oke. Tinggal bakso kalau nggak pakai es. Pak oh. Nah, demikian sahabat Kanyara edisi makan di pondok sarapan habis bekerja. Mantap. Iki kaya Nun. Ya mari mangan ngombe kopi. Nah, iku. Diwedangi kopi dikawakno dragane wedok ambek Mbah Sahid. Lho. Nah, penontonnya sampean sapa iku, Pak? Halo, Mbak. Halo, lagi makan pagi. Oke, guys. Nanti kerja lagi. Cocok, guys. Cak Sayul sampean sapa Cak Sayul? Halo. Halo Cak Sayul, ayo makan-makan Cak Sayul. Yo. Yo. Si ono saya lawe Pak Petro. Pak Petro. Mas Urun, ayo mangan. Wis bolo kabeh sing pengane brojol. Ayo kabeh sarapan. Masih setia di jalur satu. Satu singkal. Singkal-singkal sama sawah. Iya. Iya, mae uncune asale nang sawah.